Sukses di dalam segala bidang, baik dari bidang pembangunan, bidang kebudayaan, bidang religi agama, dan persatuan menuju persatuan dan kesatuan bangsa. Seluruh warga masyarakat Desa Kesanak, mudah-mudahan Desa Kesanak bisa berkembang lebih baik, bisa maju, bisa sukses di segala bidang. Ini harus dari kami. Sangat
layak giliran Igus gula ayo sungguh sungguh berlompat sungguh terakhir ini sungguh terakhir
Ora nyapa jane iki. Oh, Adek. Ya bisa ora? Aku lah ketemu kancaku TK. Kang grebet le kabeh iki. Lah kancamu TK iki aku yang gumun lho Mas Bro. Aku ning kono iki lho iso titil-titil ngono lho. Titil kabeh. Lah kowe tesik mendhen to. Ning kono tak jak tos. Wah iya Mas kono tos-tos. Lah kok liyane sing lemu kae senenti. Anjingan ya. Oke, rumah saku deh yo. Berlek lho terakhir. Lah wong mau gimana yo ngerti. Wong ya ade iki dikene bintang tamu. Bintang tamu. Lah wong teko kena. Kentung teko. Ngono mau sapa jale? Aku ki musuh cah cilik-cilik ora enek arjine. Ngomongi yo. Golek karo dhewe. Duk Surabaya, Jember, Banyuwangi. Mulon ya teko Jakarta. Kowe iki jawamu pamer ngene ya. Ora kok pamer. Lha piye? Ning basa teko kene desa Tusanan. Nyapa jeneng kurane ajine. Lah ya ngomong percak cilik-cilik ora aku kentung teko. Lah masane iki lho. Kadek kene wae iki bintang tamu lho. Bintang tamu. Iki terus nyapa ning kene iki terus yo wangi ngomong barang. Lah wong arep ngomong bateran ora. Wong yo wae dhewe teko ning kene disambut sing meriah ndake yo sing apik ya to. Apik. Lah iya ora apa-apa Ndre. Iki lak wis enek undang-undang. Heeh. Janggano kuwi lagi metu dek iki. Oh, apa lagi tak sane. Apa kuwi? Sapa wonge? Heeh. Sing tanggapan bareng kok ora melu omong potong 150. Oh, ya apik Mas Bro kuwi Ndre. Ya wis ora apa-apa. 75 ding. Iya. Iya. Ya plorak-plorak potong ya ben aku lunas kok. Kowe wis lunas to. Lah wong aku iki cara omong-omongan. Kayak wong loro omong-omongan tak sekali. Padahal aku ada sopan santun kok. Oh, Kowe kalau teko tangan bocah cilik ngene iki bagimu bahagia to. Cah cilik ya cah cilik ning awak dhewe kudu ki lho. Sopan santun ning ngarepe Pak TNI ya. Pak Lurah ya enak.
Bina rawuh. Aku ki yo gumun lho, Ndre. Nyapa lho Mas Bro? Ngamu sitok iki lho. Heeh. Wong jane iki lambene kaya gumoh kopi ngene kok yo. Lah iya to Mas Bro? Iya to. Panis ndondong kaya ngene iki lho. Kowe nek ora patek sinkron tak yo ngene. Lah iya ade, bulan sangka brengas-brengas iki bilang do didelok awake dhewe. Tipis manis ya to. Bulan kaya luwak ya. Pak, baiklah. Pak, kula diwokne, Pak. Belon. Wong iki aja kok sombong kowe. Dadi seniman kok sombong iki apa? Ora. Kok ditepuk tangani bocah cilik seneng miram. Kudune seneng karo balurah. Nyapa? Ini kok martabat seniman reok. Sore reokan. Sore jalanan. Heeh. Iku saking cintai budaya balurah. Tepuk tangan buang baru. Lah iya. Kowe iki aja kangkene ngomong ning omong titik iki kena. Iya. Tolong balurah ngono kae lho. Balurah tidak pernah egois dalam berpolitik. Bener. Wonge dadi lurah ya lurah, gak pengen dadi DPR ora pengen. Duduk sama rendah berdiri bukan raja. Nyatane balurah seragamnya apa? Ireng-ireng khas penadonan Ponorogo. Buan burine kabeh penadonan ora. Ora patek wong yo sesepuh, pilih sepuh. Lah yo iki balurah iki ora beda-beda. Heeh. Lah iki lak ning desa Tosanan nuwun sewu niki menurut penelitianku. Anaknya hilang. Sing namanya siapa? Ibrahim. Oh Ibrahim dipanggil mama. Ayo Ibrahim kembali Ibrahim. Ayo. Tiwa susune ibu tak anu lho. Ora. Tiga wonge. Oh. Ibrahim. Sapa jenenge? Ibrahim. Ibrahim. Lah pernah ngene iki to, ngene. Kuwi bandi di Ibrahim ana iso. Kuwi ngentekne sak barang-barang malah ana kuwi iso. Jadi tenggo teng mriki mawon mangke kersane merapat teng mriki. Nggih. Oh, gini iki sekedar saran mawon benjing mulih jenengan kaluni klinting dados nek ilang iki kundang-kundangan Digane. Tosanan iki lho ndelok reok salah satu penonton terbanyak. Tepuk tangan. Bajak prawowo Mas Bro. Rejane kaya ngene. Ora umum iki cara nek ku ngocek ya. Desa Tosanan iki ya. Tosanan. Toto sayuk untuk meraih sebuah kerukunan. Terbukti nek dino iki. Nangis. Nangis iki. Ini nangis ini apa to Mas Nggih? Iki boyo cerita ning aku. Terharu ora. Kowe ora urus salaman karo Mbak Lurah. Ora kuwi. Lah apa to? Aku wis baru ya. Dan tak nanti kok iso luwe-luwe. Paling enggak adile kudu pola sing apik sing meriah totalitas. Ora totalitas iki piye to? Delok to. Awak dhewe ning kene nggawa adi-adi awak dhewe. Nek dinggo Iki contoh. ora sanggar kabah ditangkap ora mungkin kaya ngene iki. Iya ora mungkin kaya ngene iki lho, iki luar biasa lho. Iki bocah cilik kabeh bijak ben duwe pengalaman. Jam terbange ben ro, wong tuwa-tuwae padha seneng lek anake tampil kabeh. Nek ngomong iki kawula bantarangin Yo, apa ki tanggapan ora mikir kuno dhewe ngejak anak-anake. anake. Lah wong trayur 20 yuta ora dikek dinyang lho. Bose iki. Adele kepo mbok nyang mriki. Kok teko kono. Yo tenanan. Yo. Ses. Yeah.
Gas. Salaman ngene. Nuwun sewu Mbak Lurah nika nembe disalimi Mas Mungge nggih. Jenengan cek anu akike jenengan wonten sing ilang napa? Ora gawa ya beneran. Rumah celumut tak bocah iki. Apa satu sing dhuwur 5 meter. Bloko melu sapa BPJS iki. Satu obune diri. Anak buahku lho, Bos. Apa wis kene sempol iki. Aku nyalini ngono iki nyapa? Nyapa? Regani sesepuh. Ngono kuwi. Aku yo matur suwun. Karepmu ki tawar. Awak dhewe ditanggapi ngene iki padha rezeki. Heeh. Dadi ya kudu disalami. Ya iya kan. Ya Allah. Ya ambek kok yo ora ro. Hei. Iki wis tak salini. Heeh. Bagian mrene. Oh, ya sing kene. Lah wong mrene iki tua-tua apa yang go sangu? Lho. Iki sa. Mbah Lurah iki lho. Ya kok ya ada iso. Mbak iki sing rokok conyol ndase, Mbak. Mbah Lurah. Dalam rokokmu apa? Hah? Ditawani Mbah Lurah rokok apa? Kula mboten kok, Mbah. Mboten rokok. Merokok ora? Aku elek-elek Marlboro, Mbah kula. Ya Allah. Matur suwun lho, Mbah. Ya Allah. Mbah. Wah. Nggih. Ya Allah. Nggih, pundi? Ya Allah. Lha iki prei bakul sapi ya lho. Bakul sapi malah ditukah kok. Lah iya. Pak, 40. Oh, mboten napa-napa. Ya wis. Nggih, pangestunipun, Mbah, nggih. Oh, menika. Oh, nggih. Semanding nggih aku. Nggih. Lah iki akhire nyanang malah sejarah iki. Lah iki jaremu sing barisan kene. Lah iki apa? Malah kaya sejarah. Perane sejarah lho. Ndandake kok kene khususan sewono entuk 100.000. Iki wis apik etika dalam seniman itu. Kok iso? Kena pinggir contoh. Kene wis saliman karo sing tuwek-tuwek. Aja bawa malah susu brodol. Kena pinggir contoh tak cilik-cilik lho. Pak Lurah sandene Pak Tentara. Kok tentara? Nuwun sewu Pak Tentara. Nggih ngapunten nggih, masuk kula seniman ngene iki sing sering dipandang sebelah mata. Iya. Adikku saking Kodim Sukoharjo. Kodim kok Sukoharjo potonganmu Kodim ya Ponorogo. Yo Kodim Ponorogo. Sukoharjo iki Koramil. Ini saya Koramil. Iki. Terus nggih, Bu. Masuk seniman nek ora dadi adikku saiki. Iya. Ning Koramil Sukoharjo. Dadi tentara pangkate apa letkol? Ora dhewe kecekel main, Mbak. Tak kira sekolah ge dadi abdi negara. Oke, Mbak Lurah matur sembah nuwun. Mugi-mugi lancar rezekine, paringi panjang yuswa, Dados pemimpin ingkang amanah. tambah solid. Nah, niki sekedar pengumuman kagem sedaya masyarakat Tosanan, nek acara sonten dugi dalu mengki bareng rampung ampun kundur rumiyin. Soale wonten dornya saking Mbak Lurah nggih menika pager bethek menika mengki saged di Kuwi ora hadiah iki jarane iso. Iki dijaran nggo bengi. Oh nek iso. Iki. Yo dongane, Pak. dongakne. Iki dongane. Ngono. Heh, Masyarakat heh. didongakne masyarakat ini. Ayo. Tak omongi,
Mas Ageng wis dongane. Wis apa jenenge ngonceki desa Tosanan. Aku wis apa jenenge dongane Mbah Lurah. Saiki genten kowe. Asmane Mbah Lurah sinten niku? Mbah Trimo. Mbah Trimo. Lah iki lah. Mbak Trimo iki saka jenenge wonge wis priman. Trimo ing Pandom ngono jawamu. Masa kok ora kok unceki sitok. Oncai. Trimo. Trimo. Tri tiga. Ya temu bahasa Inggris. Tiga iki siji ya. Heeh. Satu-satunya Mbak Lurah sing kena dadi barometer ya gini. Tidak pernah egois dalam jabatan. Duwe jabatan. Nih, ya. ayo seneng kabeh, masyarakat disenengi kabeh muga-muga ora kena laknat desa kene. Iya bener. Aja desa sing gemar Ripah lor jinawi. Ya temu lho. Sing keloro loro akan waktumu kanggo masyarakat. luangkan waktumu. Wis terbukti gawe acara nggih menika ya baturi masyarakate ning lenggah wonten mriki. Oke. Ro rukun. Muga-muga masyarakat Tosanan iki dadi rukun. rukun wis terbukti kakek. Kebukti Tosanan aku iki, Mas. Oh, aja lali aku mulih iki mbok sangone iki, Bapak. Iki apa to? Teko kuno barang iki lho iki kok. Telu tekane dongaku bakal teko. Saka dongane wong akeh iki muga-muga Mbak Lurah diparingi sehat. Amin. Terus Mbak Lurah ben iso seneng karo budaya. Amin. Dadi sugeng pandang desa-desa liyane. Amin. Lu, Oh, ngono to. lah kan telu. Lah te, kakek sik te to. Udah lurus lho. Kadang yo ngelu. Lah kok iso penemu ngono Mbak Pak? Lurah iki kadang yo ngelu. Lah kok ngelu? Mikir ora dipikir masyarakat siji ning kabeh. Kabeh. Sampai masyarakat ben rukun iki piye? Ya ora ngono nek wis keterak becak ya bosok lho jenenge lurah. Baca iki kaya kono biane to. Mo iki limo. Mo iki limo iki kiblat. Papat kiblat limo pancer. Papat kiblat limo panten Mbak Lurah iki masa sak sibu-sibu ora lali 5 wektu. Ya temu ngono lho. Salat 5 waktu wis apa? Bilang lali masa sesibu apapun wong iki tetep salat. Tepuk tangan buat Mbak Lurah, alhamdulillah. Kaya ngono kuwi. Mugi-mugi sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten mriki paringi panjang umur, sehat selalu. Amin. Rezekine mili deres Allahumma. Amin. Kripik gendang, kripik telo. Niki mengke tesih wonten atraksi penekan. Pengen pun menika panane 20 meter nggih. Mas Dok ning kene barang sing ndro ya adi-adi awake dhewe. Ndak-ndake lah pomone apa jenenge? Ha, ora ning ngono barang awake dhewe kudu ngkei apa jenenge? Contoh. Contoh sing apik, ora atraksi iki ora kok salto tok ning awake dhewe kudu iso membuktekne lek ngene. Oke, Iso. betul. Heeh, ngono kuwi barangnya. Ayo